Wijaya dadi hiburane Mas rupaku gak ganteng sing penting ana brengose wong ngene nok omah bojoku nduwusel ai rikala aku nang batu ketemu cewek sing rupane ayu yen tak sawang mesem guyu anggegawe kronyone atiku dasar ayu isik logan tansaya gawe aku kasmaran yen kalora bisa turu tansah gosikan aku tansah golingan cewek batu cewek batu gawe cewek batu cewek batu sliramu dadi bojoku kaya ngene wong lagi gandrung ning ana omah ati saya bingung cewek batu saka gunung tansah gawe atiku Putri Wijaya Entertainment rikala aku nang batu ketemu
jatuh saka gunung tansah hatiku lewung mangan sate cuma telu cewek klething lemu-lemu pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan wolo sejarah lodro asale teko Jombang lodro besut kupluke bebete putih minangka lambang kendite lawe lambang persatuan lodro besut dulur sebagai pelopor metune merem karo ono sing ngarani lodrok derajate asor tapi sak temene lodrok klumpukno kanca seneng lan ono muncule lodrok Surabaya dipimpin Catur Rasim paringan asma hanggangane pagupon omahe Dara dijajanipun urip tambah soho makame Catur Rasim diwenehi tengeran wujute patung pahlawan kesenian mulane lodro ya melok berjuang dilewatno carita sair lan kidungan ayo mas sekali lagi ayo langsung kita pokoknya petang alon-alon watone kelakon aku nek delok nasibe Joko mari sekolah pikire ngoyo kepingin cepet oleh koyo
Apa rupane ayu bangkeane dawa pira suwene golek belanja cicing karo rondone yo ngatiem gak duwe duit mikire pancet ayem nyambut gawene dodolan pelem nek pelem gak payu yo ngatiem dodolan apem pancene sing dodol wis tuwe apem sampe sore lo gak entek yo ngatiem pikirane nuju soge apem gak payu sampe gawe omah tekek namung semanten sairan kula yen lepat ana desa merah putih berkibar udara sekali merdeka tetap Alhamdulillah konco akeh ngitung sak klobruk kok ana sing metu belas ya apa Semanggi Surabaya lontong kalah wono kromo dijual serta didukung masuk keluar kampung oh oli simbok suruh gak lali jambene jambe suruh inange jambe suruh simbok suruh sakmene apane cok sing sakmene iku apane sing samene rumangsamu apa apa lek sakmene iki lek jaman biyen jenenge alu oh ana sing ngarani duplak lah iya nek wong Surabaya ngarani alu apa cok gak lapo-lapo kon aku nyanyi semanggi sampe ngelembreh perkara delok perainmu iki mau wancane kon gak tapek alhamdulillah bengi iki main nggo desa apa mang desa mlete kakekmu klete Randegan Sari masyaallah wong kene goyok rukun ris wayah ngetokno ambeng ya ngetokno ambeng iku apa wong kene gak ngerti kadang ngono ambeng lho kok iso gak ngerti ambeng ana sing ngarani tumpeng lah ya pokok sego di kon lho kadang ono gak ngerti wong kene ambeng sakmono kae iya ludruke gak dingengei belas kon kok padha karo ngenyek wong kene ora kok teges ngenyek perkara pasugatan iku wis gak perjanjian cok sing penting main sukses alhamdulillah wingi wis diberitai ambek jeragane diapakno diberitai lah rumangsamu diwai tletong ngono ta maksudnya diberitahu dikei roh iku lho ri dikei kawruh diwainai wawasan iya bahwa besok saudara-saudara gerak apa iku bebas ya gale mangan gale ngombe tak bantah ri sampe aku bantah ya lho oleh lapo mangan gak oleh ngombe gale lah lapo ngono iya lah ya arek-arek medhi jare gale mangan lah ya mate gale mangan lho maksudnya gale mangan ya sedina iki tok lho lah ya termasuk iki bebas dijoli walaupun gak dikei mangan sego tapi dijoli duit alhamdulillah partisipasi ini masyarakat Klete muga-muga nang Budi Wijaya terus perangkate kabeh sayek-sayek kok bebarengan bangun desa supaya desane maju ya apa amri pantese main go desa Klete fotomu kok dipasang go kene ris rumangsaku praitku kaya gajah ya lha iku fotomu lah kok fotoku melok iku ki nah iku persis kon niku apa iku
Iku ah. Iku sabun. Sabun matamu iku. Sapi. Lah, kaya kon. Kaya aku lah apa? Kae ngono, Cok. Aku enak nyanyi gak iso maki kon kok metu. Kon malah wis tak kurungi lapo brosot. Rumah sama aku petik babon akon kurungi. Lah apa kon metu durung waya metu? Lho wis kudu metu adakno. Lho empeten. Lho diempet wis untu-untu kaya kudu metu gak kena tak empet wis aku mbar wadal parwal ngono. Oh, enak-enak gawe, enak-enak nyanyi kon kok ngelonyo. Sing salah ya awakmu cara wong loro nyanyi ya mbok ya gantian cara digawe nyanyi wong loro. Kon iso nyanyi ta? Lho, ya kadang iso kadang gak. Wong nyanyi iku ana macem-macem. Macem apa ae? Lagune ku ana macem-macem. Macem apa? Jenise ku ana pop, Ana pop, ana dangdut, ana dangdut, ana keroncong, ana rock. ana rock. Lah, nek wong nyanyi dangdut kudu ro isine dangdut iku apa? Lah, Kudu ro isine dangdut. Lah nek wong nyanyi pop kudu ro jerone pop. Jerone pop. Lah nek nyanyi rock kudu ro jerone. Jerone apa iku? Apa iku lho? Ya nyanyi lagu-lagu. Nyanyi lagu-lagu. Diterusno. Kon iso tak duel ambek aku iso kon. Duel matamu kuno ah. Lah apa? Kejak geger ta ya apa? Nyanyi wong loro. Duet ya duel, ane goblok. Lah sing digawe tuku iku. Iku duet goblok. Duit tak sing dipangano lambe biru iku. Iku duet. Juwet iku sing judho ana cendole. Masalah iku dawet arek gendeng. Lho dawet tak sing digawe sakmene iku. Iku dawet. Nyanyi duet wong loro. Wong loro. Kon iso ta? Kandhani kadang iso kadang gak kok. Lho kok iso kadang iso Ya kadang. iso ri wong ngenyek wong aku iki. Iso adano. Dol dinoku duet. Dal dinuku iya. Saiki Gak mari riyo. oh ya genah-genahe nak ngono. Kira-kira masak. Kok saiki mari riyo lak wong sedang mulai jare. Ayo. Gak iso tak jotos moncrot kon. Buta galak. Nek gagal aja dadi buta. Kok iso nek gak galak gak dadi buta iku rumangsamu. Lho lah ya lek gak galak aja dadi buta lah bener aku ngelingno. Wong buta iku mesti galak adakno. Lah ya wong jenenge buta iku kudu galak, jenenge buta kudu galak. Lah kudu galak ya. Buta galak. Solae lunjak-lunjak. Aja enak-enak cok diceluk bapak. Nek gak iso nyekolahno anak. Gampang kaget. Ya ampun Aris. Setan Gundul. nek gak gundul aja dadi setan. Pamulo gak wis pindho kon. Lah kok nek gak gundul aja dadi setan, ndak dadi apa? Lho wong setan iku macem-macem ana sing gondrong rambute. Setan iku sebagai godho menungso ngono iku lho. Lah iya, Ngono niku. Setan gundul. temokno ya dhuwitku. Dadi wong urip aja ngombal ngambul. Ya sing penting ayo bersatu. Masih ngelem ya ngelem ra kaget wong sepatu gampang ucul. Sundel bolong. Lek gak bolong aja atik nyundel. Kok iso nek gak bolong kok jate nyundel. Lah ya jelas e. Lek gak bolong terus nyundel sakno sing bayar goblok. Oh, baru wis bayar bukasane buntu. Bukasane buntu. Ya kaya ngemburi ngono mau. Dilanjut. Jadi aku suwe-suwe sok jantungku berdebar-debar sampai awakmu. Bace dak boko. Lho kok elek atimu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa iso nek tak terusno pantun? Iso ae wis pokok ana sing nuntun. Sepur Asepe ana dhuwur, montor asepe ana nisor, wong asepe ana bokong. kon ngomong kok cemplang-cemplung nyanyi. Montor asepe nang gone nisor, sepur asepe nang gone dhuwur. Lah nek wong kok asepe nang gone bokong lho. Lah nek gak bokong mosok nggo lambe kene. Lek kon rungono lek waktu-waktumu wetengmu lah
jus. Kok kene, ora mungkin jus kok kene. Ndane lek kok kene lak muntah-muntah goblok. Iku termasuk asep ya. Asep lah, asepe wong yang nggon jus. Iya. Biasa lek munine jus iku enak ambune. Ono kok bosok. Kandhane kon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa riko iso tak ajak pantun? Iso ae wis pokok ana sing nuntun. Setir Disiseti cek iso muntir. roda Loro kudu padha. garbu Nek kasigar ka iso mlebu. porno cabul. Kono lha apa sing Nyanyi yo nyanyi tapi ojo ngeres kon. sing ngeres sapa? Nek gasigar gak iso mlebu maksudnya ya apa? Roda sepeda iku lho. Garbune lek gak kasigar lek gak iso mlebu sih. Lah mosok roda iku buntu gak iso. Oh iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa iso nek tak terusno pantun? Iso ae wis pokok ana sing nuntun. Keringet Keri-keri rasa anget. kerikil Keri-keri ana sikil. karipe Keri-keri assalamualaikum. gak iso. Bukane gak iso lek Ngono kon ngajak keringet nyanyi, iso sikil. Keringet. Lah lek keripik, keri-keri assalamualaikum. Jawaban saiki kok gak cocok ngono. Pantun nek ngarepe an burine kudu an, ngarepe un burine kudu un. Le. Lah kok keripik kok gak iso jawab. Jane aku iso ya asline sukan ngono Riz. Masih awak lho Wani, keripik lho Riz. wani. Keripik lek sikil, keringet lho keringet. Iya. Tapi lek keripik Riz. Le, keripik ku enak lho, Cok. Keripik ku enak. Lho kon wani. Wani. Gajal ayo. Kari ador. Kok lapo kok empet iku? Kayak ngono iki lho bebekku kate mulih. Keringet, Keri-keri tur anget, karikil, keri-keri no sikil. nek keripik bosok. Keripik gedang, godho telo, titi edang. Iris mbok aris mbokne bongko. Wong nyanyi kok iso jebol-jebol mbokmu bongko iku lho. Kon gawe parian yo gak. Ngene kok goblok. Menemben iku yo gak ngono. Pas aku keripik, Tris, kate jawab keripik wedi aku. Nyanyi ya dicocokno ambek suarane, dicocokno ambek pariane. Lah termasuk aku lah wis cocok. Cocok apane kok koyo blekok moncrot ngono. Moncol kan ideki ya. Rumangsamu. Asale. Ontak rungokno wong loro ngomong ting pecotot. Rumangsa mudun apa ting pecotot. Lho enang kene iki desa apa? Kop koyo Cina. Lancene mari teko ngongkeng aku. Ngongkong. Diganti ta? Sing ganti mbokmu. Amitabha. Amitabha kakikmu ngono. Nang kene iki desa Kledhe. Alah. Klete. Oh lambe lho iki apa gak rai? Ayo. Klete. Kok ngawur. Gepuk-gepuk sampe koyo ngono. Gepuk genah-genah Aja. Iku lho. Iki lho. Kok lapo kon gepuk sampe ngene iki. Genah-genahe kok. Genah-genahe. Ngene lho. Ngono lho. Lapo kon sampe ngene iki. Suwe-suwe kon sing luwe lara, Cluk. Kok jare jaluk singem Lho kok. yo apa kon iku? Titik Klete. Nang kene ku yo sing apik, deloken tala warga Klete nglumpuk dadi siji. Ngene iki termasuk Pak Kasun wis iso ngrukuno wargane. Iya. Cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Nek tak pikir-pikir bener omonganmu so. Ngomonge sing jelo. Wong rukun mono rusa. Nek gak rukun bakale rusak. Jos. bener omonganmu Ya iya. Wong lek rukun agawe santosa. Kon step, Cok.
Allah rek. Kon enak tabane kon enak. Dadak aku tret. Ngene wae gati ta. Sembarang ndelok carane. Kon karo kanca ya kudu rukun, karo panjak apa maneh sing apik. Nek kon iso apik karo panjak, tabuhane mesti enak. Ngono lho, pancen bener omongane Rasa iku. Kok nek serawung ambek panjak, nek nabuhi mesti bakale enak. Pambrip kok lek nabuhi Rasa enak, nabuhi Aris enak. Lek nabuhi aku ya kudu sing enak. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu sing dolek anakan kethek monggo. Kelangan bedas monggo. Ucok apa jare Aris? Mak Kasun iki mau methuki aku. Lho, metu awakmu so. Iya. Ngekeki sayembara. Sayembarane sing iso jawab dikeki hadiah. Piro sa? Iya. Piro, Dik? 10 juta jreng. Lo. Melok akon. Nek kon melok syaraté mek siji. Ditakoni apa ae aja muni ora. Nek kon muni ora kenek kepruk. Aku melok so. Melok. Melok akon. Melok. Temen. Gak oleh ngomong. Gak oleh ngomong ora. Ngomong ora ono dendone. Ono dendoe. Siap. Siap aku. Yo. Ngene, aku takon nang awakmu. Ngono to. Kon kenal karo Pak Kasun? Yo kenal lo. Kenal. 10 juta. Mek ngono tak 10 juta. Pak Kasun mangesuk, Cok. Iya. Mari tuku sepeda motor anyar. Sepeda motore dekek ngarep omah. Ditinggal mlebu ilang. Hilang. Iya. Kira-kira sing nyolong kona, Cok. Ora so. Aduh. Diomong. Sing genah nek jawab. Jare 10 juta so. Lho, lah kon muni ora kok. Gale ngomong ora ya. Gak oleh. Kok karo Pak Kasun lak wis kenal lah. Keplek ambek aku. Berarti kon akrab karo keluargane Pak Kasun. Akrab pol to. Akrab. Dulur. 10 juta. 10 juta. Mari kelangan sepeda. Sepeda ikut didekek nang ngarepe omah. Iya. Mari ilang. Ana wong sing ketok mlayu klambine putih, kupluke abang. Iya so. Kira-kira duduk kona, Cok. Ora so. Mula aja jawab ora kok. Ngono lho. Jare 10 juta prak. Iya so, iya so. Pak Kasun kon kenal ambek keluargane. Kenal kok dulur. Iya, Heeh. kenal yo. Kenal dulur. Berarti kon iku ambek Pak Kasun dadi kanca sing kentel. Iya. Kentel yo. Kenal pol. 10 juta. 10 juta. Polisi wis nang omahe. Iya so. Pokoke sing iso nemokno sepeda iku dikeki hadiah karo Pak Kasun. Nek iso nemokno. Tapi nek gak iso nemokno bendune gedhe. Terus so. Kira-kira, Cok. Kira-kira iki sing nglapurno nang polisi iki kon kenal lah. Ora so. Ora so. Apa kon, Cok? Ayo gantian dong. Ada apa kok? Aja melo-melo sih. Iku urus aku ambek Rasa. Lah apa gak 10 juta parewek. So, Apa? Pak Kasun mari kelangan sepeda. Mari tuku pedanya. Kayak ngom karepe omah. Iya. Sepeda ilang. So. Iya. Awakmu sing nyolong so. Kon jare sapa? Harga. Kon ngarani kancamu, kon ngarani aku. Duwe bukti kon. Ora. Duwe saksi kon. Ora, so. Lah kok ngarani aku termasuk kon fitnah, Cok. Aduh. Ora so. So, Apa? sepeda Pak Kasun durung ketemu. Kona sing nyengitno so. Kona sing nyengitno. Kapan?
Kon ketok dhewe ta aku nyengit. Ora. Lah kok ngarani aku? Wani kok nambah aku? Ora, So. Lho kok terus aku sing ora. Kapan maneh ngebruki ucuk Iki nek. ae bales iki. Iki rondok goblok tak bojokane. Apa? Riz, Iya ya. kon ro sepeda iwak polo. Ro. Sepeda ilang. Sepeda ilang. Ya ro kon. Kon ngerti wujudnya sepeda ya apa warnane? Gak ro, Riz. Kon ngerti apa ora? Ora. Aduh. Ngerti apa ora? Ora, Riz. Aduh. Ngerti apa ora? Ora. Ngerti apa ora? Ora. Ngerti ora? Acare terus. Ora. Ayo. Tolong sing iki. Lirek. Apa? Wong jare mas 10 juta. Lah kok mbulet engko ora prak-prak. Lho sepenting kandhane kon aja ngomong ora kok gak percaya. Pak Kasun wonge sabar. Lah aku kok gak jawab ora wong pertanyaanmu seperti itu. Lah salahmu dhewe mangkane gawe sing apa intelektualmu kudu koyo saiki sekolah. Ngono ya? Heeh. Balenane. So, Apa? sepeda awak lu ra ilang. Ya. Awakmu sing nyolong tak dudu. Sing nyolong tak dudu. Kon dikandani sapa? Kasuwen so. Ayo. Kasuwen bae ilang. Disabar-sabari dadak. Aku ditetir ora. Kate lapo? Kate ora. Ayo. Ayo ngomong. Cari ya laris nih cari. Kok iso kaya ngono? Mangkane pantes kon sampe-sampene gedene gak payu-payu. Loh. Masalah. Ono aja enak-enak kon. Mumpung nemu rek. Sing wedok kok gak keroken. Lah iya. Rumah sama aku rawe akeh roken. Iso kon Sayang, Iya, Dek. Ada apa, sayang? Ada apa? Cok. Kon iki apamu? Le, aku pacaran. pacare lho. Pacarmu? Iya. Lho iso. Liloi. Saya sama Condro ya, sama Condro. Condro. Aku. Oh ngono. Contoh kalau pinter nyondro. Iya iya. Condro juga kemanten ngono sama Condro. Para rawuh ingkang minulya. Menika to lampahipun temanten kekalih. Yen Cinandra saking Mandrawa ingkang putri lir kadya widodari tumurun. Ingkang kakung kados tletong ketimpal. Kurang ajar. Dedek aku dilono tletong, Dek. Sampeyan jelokno kaya Iya, tletong. tletong. Sampeyan gak muni. Gak. Sampeyan males. Ya apa, Dek? Ancene bener. Lho, jane bener. Lho lah iya. Kok iso tambah bener kan? Ya aku emang ngono lapo kok ngewangi rasa. Kon nek milih pacar iki aku setuju, Cok. Lah setuju nih. Ndelok bokong-bokongane apik, Apa, Cok. apa? Lho, Pak Kasun iki duwe sapi, bokonge ya kaya ngene, Cok. Manaan. Oh, kate. Sampeyan ngerti gak? Gak rasa. Apa? Ngerti gak? Apa? Kenek apa aku karo Ucok iki? Ya. Heeh. Dijodokno, ya toh? Ya. Bisa bersatu. Ya. Walaupun ya Walaupun apa? fisik dan karakter kita itu jomplang jauh. Ya, Dek. Oh. Lah jomplang lapo, Dek? Mas kadang kan wong nilai Iya, sing wedok ayu, Heeh. sing lanang koyok nyambe. Lho lho. Itu sampean iku aja salah tompo aja. Kok iso gak salah tompo? Ini menurut hasil asimilasi. Wong ayu oleh wong elek bisa membuahkan bibit unggul tahan wereng. Oh. Iki lah iya, iya. pari 46 jare. Kok mblakrak Perkawinan silang. Perkawinan silang. Bener. Iya, Iya, Cok. oleh elek akhirnya ya padha elek. Iya. Dan nek ayu oleh elek bisa membuahkan bibit unggul tahan wereng. Oh iya, Cok. Antene cocok. Mangkane jenengmu saiki gak tambahno. Apa? Aja ucok tok. Apa? Ucok hibrida. Ojo ngomong mbak arek aku kangen lho Dek ambek sampean. Aku ya kangen sekonyong sekoter lho sayang. Le, kan Iya. le. Iku sing Ngale. Ada. Aku wis ngomong balak-balik. Kok nek kidro-kidro ngene iki lho ngelompok kok iso ngene. sapa sok iku sok. Rontok sok. Sampeyan ya ngono Dek aja nek gidro-gidro. Aku goleki sampean iki aku ya selak gak betah, Cak. Dek gak betal apa, Dek? Lah mosok yang mene aku mek jok pacaran ae. Aku ya kepingine ki nang dilamar ngono lho. Oh, dilamar gampang nek Kok. ketemu rasane tak incipi dilung. Eh. Maksudku masamu tak incipi. Aku
aku iki kepengin sampean iki nang teko nang wong tuaku. Loh. Ya ngono ya, Cok, ya. Njaluk diapakno? Njaluk dilamar. Kok, Ya apa? takono Hamrit njaluk benang sing dawa. Gawe Lalar nari iki. rumah Rumah samulayang. samulayang. Sekarang njaluk dilalar. Dilamar so kupingmu bosok. Kon hubungan ambek iki wis ana pirang puluh tahun, Cok. Kon hubungan ambek sapa iki jenenge? Iki jenenge ya? Iya. Dasima mbok sapa jenenge? Bali aku Dasima. Aja murid jenenge Inge Preketek Pati. Kok ono praketek watine bareng. Rencanane ngono. Kon wis pirang puluh tahun ambek iki. Ya wis ana lek 2 bulan setengah ya dia. 10 10 tahun. 10 tahun gorong rabi-rabi. Gorong. 10 tahun iki Apa- sak macelak mate iki. Apa sampean gak gayer-gayer durung dirabi-rabi ngono? Apa sampean gak gayer? Dadi apa-apa nambah Eh. Cok. Le. Apa-apa, Cok. Kok niku jaman saiki koyo ngene kok gak mbok apa-apano. Ketara kon gak tau ndelok film bokep kon. So. Kene apa aku gak tak apa-apa. Iku mek sik rencana tok, so. Rencana kate tak apa-apano. Aku Golek gaya sing apik ngono. cocok blakrak kon. Kok ngomongno? Cak, Apa, Dik? kapan aku kok lamar? Loh, Benar rabien. ngene, Dik. Perkara nglamar awakmu secepatnya tak lamar. Kon nek gak gelem tak peke. Tak culuk matamu kok. Tak culuk. Tak tempo pirang dino. Ayo sampean nglamar nang omahku. Sing tak Aku salah isin, Iya. Cak. Di sawang wong-wong ngono aku kok ewer-ewer ngetan ngulon ngedol ngalor lho. Gedene sak minggu cilike 3 dina tak lamar sampe nang wong tuwa sampean. Lah sampean gak nglamar aku piye sak Aku sini? rela dikeroyok wong sak kampung, Dik. Aku dadi saksi ambek awakmu lho ya. Aku nyakseni. Kok ate wong-wong adik lu wurung Nah. kok lamar. Kon durung ngeroyok, kok tak keroyok dhewe arek iki. Sing kon keroyok sapa? Ya iki. Le kon nak mencuri kesempitan dalam kesempatan. Ya kan lumayan. Lumayan, mumpung nemu. Tak teni ndok omah ya, Cak. Iya, Dik. Temen yo. Iya, Dik. Seminggu gedene Gedene seminggu. cilike Cilik 2 dina. Lah sampean gak nglamar, Aku rela dikeroyok wong kampung. rela temen yo. Iya, Dik. Aku boleh ya, sayang. Mulai, Adik. Aku boleh. Sampean gak nyangoni aku ta. Lho, ya mesti aja wong pacare kok gak disangoni. Jangan ngetokno dhuwit ta. Sik tak laris. Ono gak? Kan sik utang dhewe, Dis. Oh, Kone musuh cewek, musuh pacar olehmu gak Jawa. Lah lha apa? Sampean rene mang nang ndi? Numpak apa? Aku Mlaku ta? Nge-grab. Aku mau nge-grab. Heh? Nge-grab. Nge-grab. Iya. Kon dadi pacar ucok gak iso ngekeki apa-apa, Dik. Lho. Sampean iso ngekeki. Iya, timbangane kon nge-grab engko marek keborosan. Iya. Entek-entek dhuwit. Melayu wae. Lho, aku banget dadi iki. sangu ta. Gak duwe. Akeh. Lu. Iya. 50. 100. 250. 350. 450. Oh, sik jangkep nang ngono gak ilang. Sol. Tak pikir kon ngekeki kon ngitung tok. Laris kaya asu. Iya, Dek. Hati-hati ya, Dek ya. Dek. Dek. Nang loro iki. Hati-hati ya, Dek. Nanti ya sayang. Iya. Aku selalu merindukanmu, sayang. Aku tak Aduh. aku pulang dulu ya sayang. Sayang dulu, sayang. Kepingin dia. Gak. Ada apa esok? Aku pulang ya. Masalah. Cok. Pacar mulai melaku, Cok. Wes. Iso, mudun tangga iki mau tak rungokno muni, Cok. Munine ya apa? Dia. Maksamu PTO. Becak lah. Kon gak eman wong koyo ngono gambar rabi. Ngene lho, Riz. Nang rabien kon iku. Sing jelas aku ya eman, Riz. Lah mangkane iku. Tapi yang ngene lho, Riz. Aku iki seneng ambek arekku. Tapi Iya. aku kate kondoi wong tuaku, Riz. Nek. Aku iki gak wani. Lho nek kon gak wani tak kondono tak omongno. Wong rumah tangga iku sing penting gak dedeg dhuwur, sing penting pangestune wong tuwa. Ridone wong. Iya. Makane iku aku kepingin, Riz. Heh? Kepingin kondo wong tuaku tapi gak wani kon ro dhewe. Iki lapo rewu ae. Heh? Wong tuamu celuken. Apa so? Wong tuamu celuken rene. Mripatmu domo aku. Iki lapo sing ngesru? Le. Wong tuamu lho celuken rene. So, Apa? kok iki domo? Ya iki wong tuaku goblok. Heh? Iki mamiku iki. Iki mbokmu, Cok. Iya. Mamu
kongkon sikatan. Ya apa rasane, Sok? Masalah Ya kok. apa? Heh? Rasane ya apa? Kaya walikane bokong sapi. Mami. Mami. Kon biyen lahir kok gelem kon, Cok. Lah lha apa? Nah, aku dilairno wong kaya ngene. Begitu kejumbul mendelep maneh aku. Sebabe? Hah? Sebabe? Kayak ngoncon ndelok arek iki girap-girap aku, Cok. Rumasamu gendruwo ta. Iki elek-elek wong tuaku aja dinyeki iso. Sabar Mami. Mami aja nyembar-nyembur kaya. Tahu gembul-gembul pisan jerat-jerat. Mami aja nyembar-nyembur kaya ula sawo sampe. Lho Mami, Mami, iki mang lali jenggote gak dicukur rek Mami rek. Mami ku lanang ta wedok? Lho ya wedok sih. Lah kok jenggote? Lho kadang lanang kadang wedok. Cok, bapakmu biyen tau ngipi apa lek bojo kaya ngene, Cok? Heh? Lho pas berbuat bapakmu gak girap-girap, ah, Cok. Lho bapakku duwe cara so. Carane yo apa? Bareng kate ngumpuli buku iki ya. Bapak golek gambari artis sing wayu. Iya, iya. Tempel raine kene berarti gati gak gila. Iku nek iku nek diluk, Cok. Nek diluk, suwe-suwe lak kemringet ta. Lah nek potone lontur, lah ketok dalbo iki lho ya apa? Cok, Apa? iki aja diseneni aja dinyeki. Mamimu ya? Mamiku. Wong tuwa. Mi. Yo ngene iki pergaulan sing gak bener lho. Aku Sing kahit gak pokro. aku kahit eruh. Apa to? Tibake celengan iki iso ngomong ah. Celengan kaki bocah celengan wong tuaku dilokno. Sabar, Mami. Lah wis tak omongi. Tatas titis tetes. Apa sih? Apa iki? Apa iku? Tas titis tetes Apa iki? apa? Heh? Apa itu? Apa? Loh, Kon sombong. tatas titis tetes iku kumpulan sak kumpulan, kanca sak kanca iku kudu dipilah dipilih. Lah apa duwe kanca gemboke neraka iki? Oh, kondro ah. Iki biyen tau rono wis lu gemboke neraka. Duduk gemboke neraka iki. Apa? Gemboke pos Hansip. Kanca ngono. Lapo aku? Anakku api-api mbok ulangi gak karu-karuan, mbok ulangi gendaan. Ket kapan anak sampai nabi? Ket biyen yo elek ngono iku lho. Kon aja Turun mbokne. Kon aja- kon a- tutupemu. kon ajene elek, Cok. Le, Mi. Kan sampean kader lho, tak kan kroso ta lek aku elek. Aku getun nglairno Lah apa kon. kok getun? Ngerti kon ben metu ndasmu tak kipat-kipatno ngene lho kon. Biyen pas kate nglairno awakmu, ya. Iki yang ngono. Ketok metungul dipikir ndasmu. Dikipat-kipatno. Lah kok telalene dhewe. Ngawur. Mi, aku gak kakek ngomong, Mi. Apa? Aku lak wis dewasa ya, Mi. Kon apa sak apa tak turuti. Gak koyo kanca-kancamu. Njaluk apa sak dek sak nyet mesti tak tukokno. Iya, Mi. Ngono gak nurut ambek wong cuek. Wong suwek tuwek. Le, Mi, aku saiki aku turutono ya. Apa? Aku lak wis gedhe, aku wis dewasa ya, Mi ya. Sungkem ngono lho njaluk apa-apa sungkem dhisik. Ya apa sungkem dhisik? Ada sungkem. Ngomong nang gerdu ae. Iya tak sungkem. Sungkem. Sik. Lah, ngono. Sing suwe. Ya. Sing suwe. Ya iku nak tepak ndoke nak. Karo. Aku wong wedok ngene. Untung kon ben dimiki pas bayi. Sapa? Garo. Sapa ngemi? Lah peno? Ya men duwe anak ganteng koyo ngene tami langsung plek. Iya. Arek iki ben tak kei selang kok. Ya Allah. Gila. Termasuk penghinaan. Mi, Ra upo takon niku. ra rupasamu tangi turu ta? Meneh-meneh mek kate munggah iku wedak ana cek. Dewe wedaan encene raine mblongko. Asu kan. Umane kok diasu-asu. Dek, Iya. Apa wi apa? aku iki makne arek. Iya. Diceluk asu. Ya cocok. Sampeyan Eh, salah cocok. dengar. Cocok matamu ngono. Salah dengar. Aku ngomong ayu, mamiku ayu. Salah dengar peno iku. Gupek ta kupingku. Mi, aku njaluk rabi ya, Mi. Mi, Ini lho lah apa? Iki sak ngomong kene. Iso kaya begegek sama Lea. Lah apa, Riz? Kowe kate ngomong apa, Riz? Ngomong apa? Lho, sing kate ngomong sapa? Iku anakmu sing kate Eh. ngomong. Heh? Nolak runu ta iku lho.
Lembek nyambek aku sing kate ngomong, Mbek. Kok kate ngomong apa? Kok kate ngomong apa? Sing ngomong mek kon sapa? Bukane kon kate ngomong. Mulane aku mau. Wis sebut ping telu kok nyonyor kon. Sing kate ngomong iku aku. Anak penuh sing kate Ndi? ngomong. Eh. Unek-unek ngono lho. Iku lho. Endi? Ngomong. Kon ngomong ambek makmu sing biasa gak iso sih. Kon kegocekan iki lah apa kon. Ngomong sing daplak ngene lho. Kok iki kok gojan kene, Sit? Lho, kok Karo wadem iki gak sendak. kok kene gojan. Sendak iki. Ngomong tes ngono. Ditonyo tas itu. Apa? Ngene lho, Mi. Wes gak sabar pikir jepit mira. Wes sampe kari. Wis, Apa iki? aku dikaplok temenan wis. Kapok. Kapok. Ayo. Mi. Aku njaluk rabi, Mi. Aku rabekno ya, Mi ya. Aku wis gede sini. Penuh iku wong tuwa, anak jalur rapi ndak dirapekno. Iya. Ngomong ngono so, ngomong. Anakmu njaluk rapi, kepengin rapi wis gede. Kang ganteng kan raimu ta. Iko lho kok aku iko. Wong aku ae medhek gak rabi-rabi kok njaluk rabi. Le sampean tulungane wis mesisan mangkrak. Rapekno mi. Aku tak rabi ya, Mi ya. Ngene lho, Cok. Iki lho. Atane iki lho. Aku kok ngantuk. Le, ayo nang ngomong apa iki? Apa kok kon ngomong iku? Kok Ki anakmu njaluk rabi. ya ngene iki lho. Anakku biyen cilikane tak ombeni Pirtus. Lah lapa aku mbok ombeni Pertos iki. Rumah sama aku setongki. Kon ngomong njaluk rabi. Iya, Mi. Nang wong akeh kaya ngene, nang kancamu, nang Aris. Kepantesan raimu sing kaya gemboke neraka. Sampeyan iki wong tuwa. Elek-elek kaya ngene iki anak penuh. Kau usah rabi. Lho, Kau usah rabi, Cok. lah nek terus sampe gedene gak rabi kate rabi ambek sapa? Lho urusane barabi wedhus, barabi apa? Penuh iki wong tuwa tanggung jawab. Kau usah rabi. Apa penuh gak kepengin turun? Ah, kamu urung gak kira duwe turun wong lanang aku lho. Iki lho. Iku anakmu. Iki lho maksude. Iki nek duwe bojo sok duwe turun. Nek kon ya wis ngene ae tetep Satpol PP kon. Kau usah rabi. Lah apa? Tetep kau usah rabi. Lho, lapa? Lah terus. Kon gak usah ngeyel, kon gak usah ngeyel. Aku makne sing ngeden. Metu iki. Masa teko erong iki lho. Oh, metune ucok itu kok erong tibae. Masane aku pilek, Pak. Kaya Anakmu njaluk rabi. Gak usah. Turutono. Tetep gak usah. Lho, turutono. Ah, percuma gak usah kon jok ngeyel. Caijan. mosok aku jadi gak dirabekno. Kon sing ngeyel. Ngomong aku wis pantes rabi mak ngono lho. Ngali kono. Kon gak ngerti sejarah. Ngali kono. Kali yo kali. Nang kono menghalangi wong delok iku lho. Kono. Ngali nganu to rek. Ndok kono keteke ya lho. Ana kuburan tak pendem kon. Kon gak ketemu udan, gak ketemu angin, gak ketemu rino, gak ketemu bengi. Kon njaluk apa kon? Njaluk rabi, Mi. Kepantesan raimu sing koyo cope busi ku ta. Lah ngene lho, Mi. Wong wedok katara kendi, wong wedok picek kendi sing gelem ambek kon. Gak ngono rek anak sama eleke nemen bae iki. Kok bener e, Cok. Lah iya. Kon anane ngono kon gak iso ngomong ngerayu nang wong tuwa sing bener. Duduk perkara kon elek, duduk perkara kon gak nyambut gawe. Hei, ilingo, kon durung sunat, Cuk. Hah? Mi. Yo, dadi ucok durung sunat. Cok, Kon sampe gerak daplok durung sunat, Cok. mungkane kon tak jadus kali mesti kon gawe sikan. Kaya apa? Sikan. Iku apa iku? Ancut. Sampe ngomong lek aku durung sunat. Aku eling biyen nanggap wayang iki sunate sapa, Mi? Iku sing sunat aku. Nangkap wayang, Penuh iku maneh kok jadi disunat irungmu ngono ah. kon gak usah kalakal rabi. Apa, Mas? Kon mek kepengin angen-angen oma-oma. Gak usah aduh. Sunat to sik. Berarti aku saiki nang sunatno lho. Kon jare sunat. Iya jeneng rabi. Kon iki mek cilik sunate gampang.
gawe laser tis, gawe gunting cilik. Gampang, raimu iku kudu gawe gobange babi. Loh, kate dicacah rumangsane. Ini lho, Mak. Arek iki wis pikirane dewasa. Kepingin rabi, nek durung sunat, yo gak apa-apa lah. Aha! Kaget aku duwe ide. Apa Mi? Wah lali kon kok kageti. Aha! Ana sunat sing saiki ngetren. Hipnotis. Ngene lho, misalnya tatap mata saya. Kamu akan tertidur dalam 3 hitungan. 1, 2, 3. Des. Hipnotis. Cok. Hei, mamu kesurupan, Cok. Hei, Cok. Hei, Makmu lho. jadi Cok. Hei, golekno bensin. Meneh, Cok. Cok. Meneh ben makmu kongkon rangkepan, Cok. Apa aja? Ana omahe tawon iki. Wis omahe tawon yo. 1, 2, 3. Bangun. Lu bangun temen ya? Lho bangun temen ya. Aku biyen sunatku hipnotis. Rasa. Aha! Ana sunat saiki sunat dewasa. Ya apa? Iki masuk iki. Laskar Beat. Laskar Beat aku lek njrebet lah yo entek. Wis, pompong anakku gelem rabi, gelem sunat, tak sunatno nak. Ayo wong tuwa iku tanggung jawab. Aha! Apa maneh? Embuh. Wis, sunat apa nak? Enak, Mak. Nek sampean kepengin nyunatno anak sampean, wis gak perlu ado-ado, Mak. Kon Tak golekne. pompong gelem Ya. gak isu gak sore. Dolekno piro biaya tak bayar. Transfer lho ya. Transfer. Temen lho. Riz, tukang foto, tukang syuting, siapno. Serang aku. Tak penuh sangon ya. Transfer. Transfer. Siap. Aku kate rabi, Mak ya. Aku kate rabi. Sunat dhisik tapi ini ya. Wong wedok picek sing gelem ambek kone. Lah apa kok picek lho? Kone lho kate sunat iku lho. Sing genah, sing tepak, aja wani ambek wong tuwa. Aku lagi malah gak wani sih, Mi. Lho, Ngendi, Mi? Sunate saiki ya, Mi. Sunate saiki ya. ben Mbek longgo sunate. Kanjeng King tak jejeg. Lho gua kene lho. Longgo kene lek kate sunat, Mi ya. Iki mi. Kudu meneng kok. Meneng ae. Wis ganti sing Meneng ae ta. kasih Sing sunat to. kok lele apa iki? Eh? Kate kon belet tapi. Aduh, Kak. Cak Ini iki. Aduh, mae ngareng Madura hede, Kak. Iya ta iya. Aduh, hede pelak. Adi du bisi wedepet apa pedegelen saiki. Aku iki ndelek tukang sunat. Hede reng Madura iki, Kak. Iya. Aduh, tangan kilo asonat, Kak. Iya. Sonat gelu, Kak. Diyek-diyek. Heeh, tore, Kak. Iya tangannya, Kak. Duh, ae meno piye nih? Brengose kok dicewer jangkrik ya. Peno ojo takon rego, peno ojo takon biaya. Saiki anakku pompong gelem sunat. Sunat enggak? Oh, tak kuwatir apa peno. Aku dengi nyunat Donald Trump. Presiden Amerika. Iya, Presiden Amerika tak sunat. Tak delok kok durung sunat. Lho weh, tak ukir rapi, menggak-mengkok, tak dodol kenceng. Wis, peno ojo kakean cangkem, Cak. Makin koreng Madura ki ya. Tangan kilo. Sing sunat sapa, Dik? Iya, tangan. Lho. Gorong disunat gosong. Raine anjene mangka, Cak. Iki sing sunat. Yut. Nih, kau katir, Dik. Golekno calak liyane apa? Benar. Meneng wae. Menengo. Wih. Iki aku iki kate ketok kayu ta ya apa iki? Meneng, Nak. Meneng, Nak. Duh, katene sunat kakan pola tak kiwa bongkon. Langsung ya, nek iso
Gak usah dibunuh. Hah? Dibunuh. Pateni lah. Sunat. Iki wedi karo iki ta? Wedi, Cak. Lah sing piye, Dik? Sing cilik. Oh, sing cilik. Sing kamedene lho, Pak. Ya. Wedi aku wedi. Wedi. Apa sih onan iki? Tuwa bedane betul. Tak kilat delap. Coba. Wong iku mau ae wedi, Cak, apa maneh? Dawa, aja ngono, Cak. Lah sing ndi, Dik? Sing rada ndek. Oh, ndak. Lembut iki. Ya, alate lho, alate. Bener iki, Cak. Kan aja ngisi-ngisine wong tuwa, Nak. Kene lho. Kursine gorene. Iya mek kono iku jek cilik langsung digunting tik. Lah terus piye? Lah iki lak misale iki wekmu ya. Nah, iki wekmu. Iki mek langsung digunting alot. Dadi ditata koyo tadi. Oh, api kaya Bandure repot iki. sing rada minimalis ya. Oh, nek ngono. Tutupono, Dik. Iya. Digoceki, Dik. Longgo. Longgo. Kaya tegak Longgo. wong, Dik. Longgo. Hari. Apa kan ini? Dulur-dulur, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tutup aja teman, Cok. Aja guyon, Dik. Aku celakane nyuntik nang nggone Amerika Serikat, Dik. Nyunat sapa? Seleb. Gak maju. Menggiro ta? Jare jauh ana disunat no. Iki sinar. Iki gak sunat. Bismillahirrahmanirrahim. Dilungkas aku mbele babi. Loh aku kate dibelem. Menang. Gocek ono, Dik. Tak kocek. Mripate tutupono. Iya, menang. Mripate tutupono. Sen Mripate tutupono. Sabar, Pak. Oh, Sabar. bangunan dan iki wis der. wis ah. Oh, banyolan kok ndablek gantuk. Kalah. Penolak tak kok nyunat anakku. Aduh, Lapo sing kok jebol lekku. Aduh. Aku tanggal 27 Maret, April, Mei, Juni, Agustus, Dik. Ora kaya ngene. Lah kowe jembrak. Aduh. Awakmu njaluk iki wedi. Nang kene iki. Wis tak bubuti. Nang jero ae. Karek anu, apa ku? Karepe mak iki njaluk. Jaluk sing piye? Ya sing alus. Laser otomatis. Oh, laser otomatis. Iki ajudanku tak celuke iki. Waduh. Laser sing luar biasa. Sunat teko dolan, Dik. 300 meter. Oh, pedhok Pak yo. Cocok. Enak laser gak kroso. Iki weh, ngene. teko mana? Iki sunat. Waduh. Atuh.
Iki sunat laser deh ini. Jare jero sunat laser. Kenapa lah itu deh? Aja nyuratake nek anakku isin. Kan ngono ndi? Nang jero ae. Aduh, ini deh ya. Sudah lu jero deh. Laser udah jero. Gila perusak gulune deh. Sunat jangan entah iki. Ayo menjero deh. Kok niku gak salah nek calak. Sa Indonesia iku calak profesional ya iki, Mak. Ana wong kabeh digonteng rumput. Lho. Aja ndelok alate, sing penting bentuke dadine apik. Ya gak karu-karuan. Ya padha karo wekku katut sandok-endoke. Gak ngono, iki profesional. Peno titeni engko nek sampe salah suwen yang Berarti iki disunat nang jero. sunat nang jero, cek gak krungu wong bae arek kena sawan. Ya aja diwedeni ngono. Lah iya. Aduh ya Allah, tolong ya Allah. Aduh. Sa. Dadine kok apik, Mak. Kowe tak jamin dadine kok pasti apik. Foto-foto. Foto syuting, foto syuting, syuting. Ora foto-foto. Lego anakmu mari sunat. Ya apa sih kok nak? Semaut. Kok niku aja sembarangan. Loh, iki calon bojoku kadang ngamar aku Mas yo caran bojomu kok gak ngerti keadaane ya apa kok langsung mbok lunggui iku lho. Lah wong jenenge wong kangen kok. Lah cak ya wong mbek pacare kangen kan gak apa-apa. Waduh, celokno dukune. Calake celokno. Anak kula kelungguhan manuke. Sopo sing nglungguhi? Iki pacare. Lho, duker cakep oleh saugel kok nglungguhi. Kamu Ora dilungguhi. Foto di sini coba. Foto, Pak. Dipoto. Nek baca wis ta. Iki jere menyan karo kain iki. Sowo. Pak dongo apa, Pak? Pak tamu. Dongo napa? Ah, ngopo kelek. Lah takon sampean iki dongo napa? Dongo kene cakep kene. Takone kelek. Aja ditakoni, cek mandi. Kalau takon. Yuk. Boleh uyah. Ya. Ambek apa, Cak? Pencit.
Kate nyunat apa rujan? Terus, zaman apa? Dirujakan deh. Anakku sepak. Bismillahirrahmanirrahim. Anakku semaput. Alah dong. Pil apa ya? Oh, tak kira lagi. Boleh semaput mana gak usah. Ngombene ya apa? Oh, ngobrolnya gampang. Ngetok bokotan situ. Lah, iki didel cangkem didodol bleng. Iki pel taruh dane bemu ah. Lah nek iki gak ngambi iki situe. Ya. Apa dua? Kapsal. Kapsul. Kapsul. Iya kapsul. Iki carane ngene nek. Mangap. Lah, carane ngene. Ya napa nek? Boleh guyut diapet. Carane ngene. Tutul karo gaden. Labuh jok peteng. Terus ditokno serot tekan isor. Wah, Wes, iki Cok. kapsul kata kendongan iki. Wes, Pasti garing ya, Pak? oh, ora garing. Apa? Jemek. Wes, halo. Halo. Wes waras. Kok dhisik. Hidupku kok ambung sakit. Apa sakit kanca? Wis lakon. Foto, Pak. Foto. Keluarga. Mana? Iya. Bisa gas. Iya. Lele aku foto nih tak gawe medeni tikus. Wis, saiki kon wis sunat, Nak. Sunat. Lakon sunat, Mak. Wis oleh lapi. Pacarmu iki tibake durung sunat, saiki ya tak sunat mangkon kok lumbi semaput. Berarti kan mamane aku dadi bojone lah ya gak iso malah mertamalan. Yo ngenteni garinge. Ngenteni garing. Yo. Di PP dhisik. Kakek Rumah samu karak kak. Aku nek kan gak betah ya gak apa-apa sih tak gak juli. tak dodo. Wes resmi kon dadi bojone ini. Ya. Ya. Nanggap ludruk Budi Wijaya. Ludruk sing apik. Ojo nanggap ludruk liyane. Wes. Wis, Cak. Ya iya wes. Ayo saiki nang klite. Iki melok anu, melok dapur. Ya kok do